Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Koko Prabu aturi kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Tresnar. Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Jagen Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare Koko Prabu. Iya. Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawati. Wis. Prabu aja ngengkop-ngengkop koyo ngene iki. Rada-rada sih. Inggih Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna, wonten karing dawuh. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Senjaki. Iya. Wela Dimas Senjaki. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aku ki sing dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus. Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, karo percaya aku apa karo mrimu. Aku gah kayane ngene iki. Koko Prabu. Nggih. Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan kowe Endang Loro Temon. Terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten? Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon waton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepinginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel-yen. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus
gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Oh. Wah, yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetep pun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-antos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, kestaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura.